en la foto. ¡Eh, Marito!
Rumono pun kakang Rumono Yayi. Thank you.
dateng dasan kulo. Kulo namung cilik pramono ingkang keluwen lan boten saged nedha menawa menapa. Kulo nyuwun tulung sang dewi paringana menapa ingkang paduka kancan sanget.
nun kula pun jatayu sami kula jatayu anggen kula kados mekaten menika amargi kula perang kaliyan Prabu Rama ingkang beto satunggiling wanita dene wanita kasebat tansah nyebat asma Prabu Rama Wijaya wanita kula tapi dipun dewi sin Thank you.
Thank you.